Syukur bisa nyaman gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara tukang syuting karo joget ya oleh lho. Engko ben ngeder gambare. Der kaya kesetrum. Pakde sing kersake klasik karo joget niku ora apa-apa, Pakde. Nak munggah rene mesine izin karo siluman lain mukrim.
leren neh tau nih hak iki. Kang Mas Tono, jenengan panas. Panas. Kok topinat? Napa wedi ketok botake? Oh gondol. Ya berarti kayak ndo lalak ya wonge gondol kakan telak, Mbok. Ning pinggiring pengalan sampe sore panas ya kelingan kelingan esamu wong dekus kawe kawe pengatiku ingin akan menemani waktu.